sepi nganti cacah. Oh iya, telepon kreatornya. Ayo maju sak keluargamu, woi. Maju woi, wani rene. Aduh, sopo iki? Halo, Halo, posisi kowe nang omah iki? kantornya basecamp ya, ini ya. Oke, OTW. Oke, siap. Ngerasa ya merinding-merinding ya. Oh, apa nih? Nyapu. Wah, terang kakek. Wah, piye? Enak apa? Nyakruk-nyakruk gini. Pas sangi tarik gini-gini. Tiba neng omahnya nyapu ya. Bah aku emang ya nganu lho. Galau aku. Kalau Ranti nyapu duit, terus bingung. nyapu, Rokok rene. nono. Bah, jen parah iki, Pak. Madang aja godhok lah aku. Citokin aja iki, kancane dhewe. Ya jangan teleponan. HP ku pulsane gampang anu, kadang tek, kadang renek. Ya. Halo, Plong. Loh, Black, Posisi? Beh, aku sih kantor nih. Ya ini ojek nang kantor loh. Lah wi suara opo wi? Yo, tero now. Oke. Tak tunggu ning base camp. Nah, kita John Cena oh piye? Kok ndak suwi men. Hamang cengang terus suwi gak umum. Juga sih ketegangan. Ngene lho, emang iki gabut tak tercah loro emang bingung ya ora nek kancane ning omah dhewe. Selain kene ngene iki kan tak telu enak. A few moments later. Malah gandeng-gandengan iki. Lebih ya sih. Kayak duit kontrene nyapo lek ora kono ngomong-ngomongan. Yo telone yo nek. Apa dibakar batu ya? Kuwi rung madang kuwi ya. Wong wah tas ngantor yo luwe nah. Oh iya nyatane. Nganu iki ana informasi. Apa. Iki aku nang pasar. Pasar iki golek micin. Micin regane 5.000 saiki. Lho. Gede lho, micin gede awene 5.000. Lho. Tenan nih, paling apa enek corona iki. Ora mergo kuwi lho, Pak. Mergo kok Paling ngantos sing dodol. gari embuh. Lek kuwi paling wonge kan tuwek to, Dre. Wonge wis tuwek. Bar kuwi aku ra sedo tuku micin. Ya tukumu nang ndi? Aku ning anu kono. Pasar kuwi. Enggak, aku wingi ya dianu dikongkon mbahku. Nang pasar tuku rempah-rempah. Paling larang dhewe iki lho, apa jenenge? Jahe. Jenenge dingge tombo corona iki lho. Alah mosok. Wong jahe lah kena iki tombo apa. Nah, aku dingin lah. Apa mencret bedino yo mati yo. Piye iki? Aku barang pilek iki lho. Jahe tak salah ning kuping iki tak ser-ser ning kene lho, Gran. Mari. Jahe tenan. Saya mulane larang ndang. Lah ya nyapu nggo tasbih barang. Tasbih iki tak ngge ngitung utang. Oke, ini santai nyapur. Utang Utang. gua. Pikir lho ngantem mi geni wis mari utang. Lebih ya diutang pitik, diutang sapi ngene wong. Ya aku ya cek diutang apa iki emas gini. Mbiyen lho bojoku. Diutang emas aja. Jadi kadang tak janjeni. Ngene lho, gak usah dipikir teman-teman. Sesuk dolan nyandi enak.
wah iya serasa mikir jeru sepenting ada refreshing kan happy. Aku ngerti. Iya. Kono ngene. Enek nganu pantai. Ngolah. Mending wae. Anu piye anyar piye omongnya Anu lho bisa oh betul lah Cepet iki. jenenge iki bukit. Bukit Indah Ah, Bukit Indah. Bukit Indah kamu pucung le disone dhewe kudune bangga yo aku sesuk karo Rono to karo mancing karo delok air terjun go kopi go rokok weh sah tenang Wah, jan pikiran terlaso ya. Udah mikirin utang. Ya iya. lah iya lho cara wis tahun-tahun ngene iki serasa mikir utang wis didalani ae wis intine dhewe iki sabar nerimo apa eneke Umur pesek sing ngatur. lah iya rezeki ki enak sing ngatur sing ade wis panggah lunga wis berusaha wis panggah dinge tak mau Nyawa. aku dengan bengi-bengi jam 12 kan ya setengah 12an lah ana ketaan kopi to saya blonjoi liwat ngebuk lho Iya. Nyawa. bengi dan tibake Rono tokone tutup udah balik iki tenanan ayo mau nih yo bah merinding ngono tapi tak gawe santai engko lek aku wis maput malah bar Oh. liwat buk kae buk dawa terus wah pedah iki nyelot yo kaya wabot ngono makan masuk loro kan cara gasnya barangan sik banter to Iya. tak masukne siji panggah abot kaya nggawa apa ya kaya kayu godi Terus. lah bahasan rime tak colne malah enteng Piye iki tenanan iki tenanan iki sangke aku dia Bah, jangan rungokne tenan-tenanan sebule. tenan iki Bang kuwi asline yo beban utangmu kuwi. Iya, Jan, Pak. iki kakek utang kira iki. tak ngono paling kakek pikiran lah Pikiranmu nganu, opo busukan kabeh formaten pikiran. Beh, aku nyala suwi merinding ya ta. Ini Lah. merinding ora weh? Wah, ngosok nang kene semua. Yo ora lho, Beh, tenan. lah wis rasa percaya barang ngono-ngono ani iki Iya, barang lah iki mek pikiranmu tok lho tau Oh, Beh, Jon enak aku lho iki anggitmu ngerti iki tak unyarne ping 3 wis wedi kabeh ora nek sing wani nyedek Wah, jan sewekti berarti yo. lah iki kok ngene Mbah Geng Wah, mbake iso. alah ning gunung Bulu gitu Oh, alah. salah saja Run. يا طيبة يا طيبة يا داوى العيانة